Des, ayo mulai. Aku wis kesel tenan. Iya Mel, PR matematikaku ya saya akeh. Cah, kok grusa-grusu arep mulih ta? Loh, Mbak Wardah? Iya, Mbak. Lah panjenengan arep kondur uga. Iya. Cah, wis suwi ora cetuk. Ayo mampir amarga wis tak tukokake jajan. Dolan-dolan sedilut. Iya, Mbak. Suwe ora kepanggih, Mbak Wardah. Ajeng ten pundi, Mbak? Nggih Pak, ajeng teng griyanipun Mbak Wardah, Jalan Kenanga, nomor 11. Nggih, monggo mugi sampean wilujeng tekan griya. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Karo kancane to iki nggih. Nggih, Bu. Kula Melda lan iki Destia. Badhe silaturahmi dhateng dalemipun Mbak Wardah. Iya, ora apa-apa, Mel. Des, aku ya seneng mergo rame. Ayo mlebu lungguh kene. Iki mengke apa wis janjian kok jajane padha akeh-akeh. Apa tuku dhewe-dhewe? Boten Bu, niki wau dipun pundhutaken jajan kalian Mbak Wardah. Oh alah ngono. Ya wis, kayak dipangan bareng-bareng kono. Nggih, Ibu sampun dhahar napa dereng? Wis, Nduk. Panganen tak tinggal nyapu mburise. Nggih, Bu.